إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين أما بعد فيا أيها الإخوان في الدين معاشر المسlimin, sidang Jumat rahimakumullah. Wonten ing menepaki hidup gesang wonten ing alam dunya menika tentu cobaan, rintangan dan halangan terkadang tervisual wonten munculipun kesedihan lan kebahagiaan. Mila wonten ing kondisi kados mekaten kita saged hadir wonten ing dinten Jumat wonten ing Masjid Taqwa menika kagem nyecaket marang Allah. Mila saking menika sumangga kita tingkataken iman lan takwa kita dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi sak temen-temenipun takwa, sehingga saking setunggal Jumat dumugi Jumat berikutipun kita dados tiyang ingkang secara grafik keimanan ketakwaan kita meningkat. Amin Allahumma amin. Sampun kathah kenikmatan ingkang sampun dipun paringaken Allah dumateng kita. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan lan nikmat kesempatan, sehingga nalikane kita dipun paringi kesehatan jasmani lan rohani lan kesempatan sehingga kita sedaya saged rawuh wonten ing majelis menika kagem nglampahi kagem miradhangetaken khotbah Jumat dening khatib lan ugi lampahi salat Jumat kanthi berjamaah. Selawat dan salam mugi tansah kunjuk atur dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang salat Jumat rahimakumullah. Wonten ing gesang menika sampun sak mestinipun wonten pasangan kehidupan, ada kesedihan, ada kebahagiaan, ada kegagalan, ada kesuksesan, ada kesedihan dan ada kebahagiaan. Menikalah satunggaling kehidupan. Ada kesulitan, pasti ada kemudahan. Lan insyaallah Allah sampun maringi satunggaling janji wonten ing surat Al-Insyirah ayat 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ma'al usri yusra. Sak temene sak sampunipun kesulitan menika wonten kemudahan. Hadirin rahimakumullah. Samangke kita bangsa Indonesia wonten ing keadaan bahagia. Dene kita anggadhahi kesulitan secara pribadi wonten ing persoalan ekonomi, persoalan pribadi. Ananging secara umum kita bersyukur dhateng Allah bilih kehidupan bangsa Indonesia menika dalam keadaan tentram, aman, sejahtera. Menika lah ingkang sampun dipun perjuangaken dening para pejuang, para mujahid wonten ing Indonesia. Kita mengertosi sak mangke wulan November wonten prastawa ageng inggih menika Hari Pahlawan 10 November. Kita mengertosi nalikane 10 November bangsa Belanda dan sekutunya menyerang kembali Surabaya untuk menjadikan Indonesia sebagai negeri jajahan. Ananging para pejuang arek-arek Surabaya lan ugi para bantuan para pejuang ingkang sami bantu wonten ing Surabaya tidak rela. Piyambakipun para pejuang, para mujahid berjuang kagem menegakkan kemerdekaan Indonesia. Langkung-langkung kita pirsa nalikane kita midhangaken satunggaling carita Bung Tomo
wonten ing siaran Radio Republik Indonesia utawi RRI memekikkan takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tentu sebagai seorang muslim, sebagai seorang mukmin, nalikane midhangetaken takbir menggelora, tidak ada yang ditakuti kecuali Allah, dan itulah yang menjadikan bangsa Indonesia kuat, bangsa Indonesia merdeka. Dados kita percaya sak sampunipun kesulitan menika pasti ada kemudahan. Milanipun kita syukuri keadaan bangsa Indonesia kanthi wonten presiden baru inggih menika Bapak Prabowo. Mugi-mugi kanthi kabinetipun ingkang enggal, ingkang ugi kathah-kathah warga aktivis pejuang persyarikatan Muhammadiyah ingkang ikut derek mendarma baktikan, ikut mengamalkan, menghibahkan dirinya untuk berjuang wonten ing negeri menika. Terus Profesor Dr. Abdul Mukti ingkang dados Menteri Pendidikan Dasar dan Menengah wonten ing kabinet sakmangke. Milanipun sumangga kita terus bersyukur, terus bergembira, terus jalanaken perintah-perintah Allah. Pak insyaallah kanthi bersyukur nikmat-nikmat kita badhe dipun tambah dening Allah. Amin. Allahumma amin. Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun maringi guidance line utawi bimbingan, jalan bimbingan supados kita leres-leres boten salah langkah nalikane menapai kehidupan dunia. Guidance line inggih menika utawi berupa sabar lan salat. Sabar lan salat inggih menika kalih hal penting kunci menggapai bahagia dunia lan akhirat bagi hamba Allah ingkang nembe wonten ing perjalanan menapi panas dan kerasnya dunia ini. Malah Allah Subhanahu wa taala nyebataken sabar lan salat menika ping kalih wonten ing ayat ingkang sami. Inggih menika bukti bila mana kalih hal menika dados panduan kita menapaki gesang menika. Wasta'inu bis-sabri was-salati wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Jadikanlah sabar dan salat sebagai penolongmu, dan sesungguhnya yang demikian itu sungguh berat kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Al-Baqarah ayat 45. Wonten ing surat Al-Baqarah ayat 153 Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as sabirin. Hei wong-wong sing padha iman, dadekana sabar lan salat sebagai penolongmu, sak temene Allah bersama orang-orang yang sabar. Ma'asyiral muslimin sidang salat Jumat rahimakumullah. Kalih ayat menika dadosaken bukti konkret bilih sabar lan salat menika sebagai bimbingan utama dhateng tiyang mukmin wonten ing menapaki kehidupan donya menika. Sabar sebagai metafisik kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sedaya ingkang terjadi wonten ing alam dunia menika satunggaling ketetapan Allah, lan kita sebagai hambanipun namung perlu bersabar menunggu ketetapanipun Allah salajengipun. Duka menika ketetapan sae, ugi ketetapan ingkang boten sae. Kita milik Allah lan kita namung datang Allah kita badhe kembali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Salat inggih menika bukti empirik kita datang Allah Subhanahu wa taala. Bilih apapun yang terjadi di dunia ini, baik itu kebahagiaan atau kesukaran, kita boten pernah lan boten badhe pernah melupakan kewajiban kita mengingat Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Selain posisi sabar lan salat, wonten kalih hal penting wonten ing menapaki kehidupan. Sabar lan salat juga memiliki dua fungsi utama. Ingkang pertama inggih menika sabar kunci keberhasilan. Menurut Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin
Allah merintahaken kita supados nyuwun pitulungan kanthi hal kanthi sabar. Seorang hamba jika bersabar dan menunggu keberhasilan yang Allah berikan, niscaya masalah ingkang dipun hadapi badhe dados ringan. Hal menika sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa'lam anna nasra ma'as sabr wa annal faraja ma'al qarb wa anna ma'al usri yusra. Dan ketahuilah sesungguhnya kemenangan itu beriringan dengan kesabaran, jalan keluar beriringan dengan kesukaran, dan sesudah kesulitan itu akan datang kemudahan. Hadis riwayat Ahmad, sahih Riyadhus Shalihin. Hadirin sidang salat Jumat rahimakumullah. Menurut Al-Qurtubi wonten ing menafsirkan surat Al-Baqarah ayat 45 menika, bilih sabar mencakup 3 hal. Sabar wonten ing lampahi ketaatan dhateng Allah, sabar ninggalaken maksiat, lan sabar wonten menghadapi takdir Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih, salat inggih menika sebab pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Hadis Nabi, annahu kana idza khazabahu amru faza ila salati. Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila mengalami kesulitan masalah serius, beliau segera melakukan salat. Hadis riwayat Abu Daud Hasan. Ma'asyiral muslimin sidang salat Jumat rahimakumullah. Menurut Al-Qurtubi wonten ing menafsirkan surat ayat 45, bilih salat yang utama inggih menika salat yang dikerjakan dengan menghadirkan hati, bukan hanya sekedar gerakan sholat pada umumnya. Hadirin sidang sholat Jumat rahimakumullah, mari kita jaga anak-anak kita, cucu-cucu kita, keluarga kita. Sudahkah anak cucu kita sholat walaupun tidak dalam pantauan kita? Banyak anak-anak sekolah, murid-murid saya ketika saya tanya, para putra sinten ingkang kala subuh salat? Menika ingkang ngacung namung di bawah 10. Alasanipun bapak sampun tindak kerja, ibu sampun tindak pabrik, mboten saged bangun. Terus sinten ingkang berkewajiban? Ingkang berkewajiban inggih menika tiyang sepuhipun. Bapak ibu guru menika namung membantu. Tanggung jawab utama menika wonten ing tiyang sepuhipun. Milanipun kita prihatin, bilih wonten guru nalikanipun ngelemutaken para murid selajeng dilaporaken dhateng polisi, dituntut 50 juta seperti ibu guru Suparni wonten ing Sulawesi Selatan. Nek pun kados mekaten, proses pendidikan ten Indonesia tidak baik-baik saja. Sumangga kita milai saking salat, sumangga anak-anak kita subuhipun dipun tata insyaallah kanthi menata salat menika badhe wonten generasi ingkang sae. Amin Allahumma amin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was samiul alim.